Sari. Ayo. Ninjih kunjuk teman sagung para tamu, para lenggah para rawuh. Ingkang sadaya dibagi mulya wonten rikala langgan punika. Kula aturaken wilujeng dalu, wilujeng rawuh. Saha wilujeng hamirsani campur sari. Modern saking mriki mawon tlatah ngrenjengan Sekar Bojonegoro. Pujangga laras ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Mas Joko. Ingkang kagungan kersa. So kula aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sagunging pupunden sepuh pini sepuh dalah aji sepuh. Ingkang sayentos sampun kebak ing kawruh datan amingkuh saliring kewu. So ingkang sampun tuhu pono ing pamawas. Maya lebdo ing pituduh so ingkang tuhu kula bekteni. Dumateng para priagung darahing nata sarjana sujananing budi. Para pangemban-pangembating praja satriyaning negari ingkang pinangka pandam-pandam ing kawula dasih. Saengkang sampun pantes nampi sagunging pakurmatan ninggih panjenenganipun Bapak Kepala Desa, Bapak Perangkat Desa ingkang tansah tuhu kula hormati. Dumateng sagunging para tamu sepuh mewahanem kakung sumono putri ingkang sadu bagya mulya saha ingkang winantu ing pakurmatan. Murwakan anggen kula matur monggo sareng-sareng hamuji syukur dumateng rasa dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos. Kanthi saking berkah rahmat taufik hidayah saha inayahipun mugi-mugi anggen kula sak kanca sak rombongan mangke ngaturaken campur sari. Ngibur sagung para tamu saged mangge rahayu. Widodonen ing sambikala ngantos titi laksana purna. Saya nyadong duka saderengipun dene menungso mantaka matur dumateng ngarsa panjenengan sedaya awit awarat kula mbandhawuh saking panjenenganipun Bapak Joko Sarimbiti Butika. Wonten rikala ingkang punika kagungan kersa netakaken ingkang putra sesilih Adimas Tegus Nova Ardian Wisangga Dinata. Mugi-mugi Nak Nova anggenipun netesaken ludira wonten ing Bantala saged hangican Sukerto. Kanthi berkah pangestu panjenengan mugi-mugi saged dados lare ingkang saleh. Bekti dumateng tiyang sepuh kekalih taat dumateng tatanan agami. Benjangipun saged dados priyantun ingkang luhur. Migunani tumraping nusa, bangsa, negara saha agama. Sagung perlenggah ingkang sautuna bekten wonten mriki campur sari pujangga laras sampun siaga. Ingkang sampun ngaturaken pinten-pinten lagon kunjuk dumateng panjenengan. Wonten mriki kula mboten piyambakan. Dumateng panjenenganipun Mas Alvis. Menika ingkang sampun kawentar, monggo tumuju mriki. Yo, ya he. Kok nyapo? Penting nyibur para tamu nggih ngoten Bapak nggih. Kelaturaken wilujeng dalu riyen. Nggih, monggo. Ki mau jare kok engko aku tak sing gonggongan awakmu sing dangdutan ae. Wis aku ya enak-enak dikongkon turu-turu nok mburi. Alah sami-sami mertamele. Sedaya niku kan nggih diaturi Pak Joko niki kan kedah ngibur para tamu. Tapi nggih enten bedane titik kono wedhe anak ora belas kok pengen. Mosok ngoten? Babar pisan. Wah, lah niku. Ngene iki ngaten Pak nggih. Nggih, Sarengan pripun? seni campur sari dangdut. Dangdut. Nek ora ana dangdute iki yo ketoke iki. Mboten campur sari. Alah campur sari ini lho pirang lagu Ah, tak pirang karang lagu. pisan lho. Nggih. Bar ngono karek dangdutan. Karek Paling sing iso dangdutan. ya cah iki mbuh pirang lagu. Nggih. Niki wonten sekawan waranggana. Nggih. Sampun dipun tepangake ini. Dereng. Dereng. Nah. Tepangan setunggal monggo setunggal. Niki ingkang sisih tengen kiambak mriku priyantun putri saking Leladan Kediri. Eka. Nomor Salah kok iso Eka? Kai 1. Oh ya Eka ya bener ya Eka. Ya.
Tak kira Eka bojone Harsopin. Dwi Menika diajeng Hirna Ivanka. ingkang agemanipun abrit. Niki kok abrit to? Ingkang kuning napa abrit? Sing kuning riyen. Oh, Eka riyen. Oh nggih Eka Eka. ku siji kok iso. Menika selajengipun Dwi. Nggih, Dwi. Nah. Aku yo terok kono basane. Nggih. Menika ingkang ngagem sarwa abrit Oh, menika abrit. perawan saking Saking pundi niki? bumi Ronggolawe Kita Tuban. Oh, Tuban. Asli tasik perawan nek mboten percaya saged dicobi. Kota Tua. Oh, Ojo mboten to. didajal lho, aja didajal lho. Oh, Tuban kota wali kok kota Lho, tua. nggih, tapi terkenal tuwake bereng kok. Oh, ndak mbok yo nek tugas Nggih. kula nyuwun. Pesen Nika paring asma diajeng Nggih. Arti Rusiana. Eko Dwi Tri. Tri. Sinten ingkang Tri? Tri menika priyantun saking Omam Ditonduk. Lho. Lha aku sing royo sapa? Ora digawa kok. Sik engko tak Nggih. tekokne. Jenengan tak ngerti, pun. Jenengem ndi Omam sapa, Nduk? Lho, kleru. Walik. Walik. Asmanipun sinten? Hasni saking Oh Miyono. Oh Oh, mriki Miyono. mawon. Gak Gila, Miyono mriki. gak sing omahe Sariden nggih ya? Oh, Oh, mboten. mriki Tak pati. kira kono kok. Nggih, Hasni. Ingkang sisih kireng kiambak. Catur. Nah, Catur oh iya. nggih. Eko Eko Dwi Dwi Tri Tri Catur. Catur. Nggih. Mereka paring asma sinten Mbak Yu? Ah, Wita. Banter Iki nek salah. kok gunta ganti jeneng kok iso nek banter salah. banter salah kan no iki. Wita saking Oh nggih, gak krungu Pak. Deling. Oh, Deling berarti diliwati kono mau. J. Ya Gangguan Allah. manung, J. Ya matur suwun Mbak aku bar roh desa Deling alhamdulillah. Alhamdulillah. Ternyata ning negara tenan. Negara. Lah ki mung tiro-tiro talas kuwi ya pengen Nggih. petuk celeng apa wae ra ono kok. Niki mboten usah dibuka dangu-dangu kersane para tamu undangan menika ingkang sampun rawuh Onje no. nyekecaken atur panglipur saking seni campur dari dangdut Pujangga Pujangga Laras. Laras. Setunggal ketembangan pembuka semoga sarengan sekawan waranggono all artise seni campur sari dangdut Pujangga Laras. So kaseng kuyung dening kadang perang pita swara wonten BSR audio Nggih. juru sotekipun. utama. Niki kathah sanget sound system-e. Oke. Utama audio. Sota Studio Sota Studio. bareng Ketoke mambu sambatan kabeh ngerakeh. Ala iso no. Iki monggo. All artise Pujangga Laras. Dicana nduk. Oke. Cek lo.
Jonggo laras. Ye. Jan sigrak saestu Pak menika nggih. Dos pundi? Ya coke nganggo sing lewer. Aku seneng sing budel-budel iso tinggo koprol kok iso. Nggih, iki kreteraken sugeng rawuh menika. Nggih, sedaya para tamu nggih. Sugeng pinarak wonten ing papan ingkang sampun sumadyo, so kateraken sugeng lelabidaran kang kateraken. Nggih, iki kabeh ya nyumbang lho. Oh, jelas niki kanca-kanca siniman sedaya menika nggih. Nggih, kancane sedaya nggih. Pak Joko iki ya seniman, tamune nggih kathah. Tamune kathah. Nggih. Alhamdulillah. Selajengipun manggaken menapa ingkang badhe dipun aturaken. Lah nek kula nggih jelas manut. Ya menika setunggal boko setunggal riyen, Pak. Nggih, setunggal boko setunggal. Jenengan badhe nimbali sing pundi riyen monggo. Nek kula nggih mergo campur sari klasikan rumiyin. Lah nek cara kula nggih sing niki. Nggih. Lah sing cilik-cilik ngene-kene wis bagian kari-kari. Ingkang agamanipun jeni monggo. Nggih menika ingkang priyantun putri saking Laladan Kediri kula wau. Aduh gandang dicakno. Monggo diajeng Hirna. Ipanka. Ayo nok jumeneng. Jan sok imah ya pola sigrak tenan wae. Sigrak ngrasa imah ya pelek pisan. Monggo Mbak Erna. Mosok tengere seniman nek sigrak. Loh kok seniman sok imah kok iso seniman. Kupingku. Walah. Tanggal piro to iki ya Allah. Tanggalnya anggere tanggal rada sepuh ki ya kupinge ya rada. Kupingku mambu. Yes lumrah barang-barang suwek kan ya. Yes ngono kuwi. Wis tuwek kok suwek. Monggo lho salam riyen. Nggih. Ngaturaken
Lajeng dalu Nggih. kagem Bapak Ibu warga. Pundi punika Bapak? Gerenjengan. Gerenjengan. Renjengan Sekar Bojonegoro, Jawa Timur, Indonesia. Raya Bagian Merdeka. pucuk pokoknya nggih. Bagian ledokan. Oh, mriki termasuk bagian Termasuk ledokan. Nggih, Indonesia bagian ledokan mriki. Terus nek sing putuk dos pundi? pucuke mriko. Pucuk ki mau sing dolan munggah ketip. Atas angin wau. nggih. Angger kole topeng nganggo nyurung pas teko pucukan ki. Pucukan iki wau. Sak menten lho kula pun bediding sak Oh, jane. nggih. Nggih. Niki Niki wonten ing dalemipun dah sing ndi ki ya. Oh niki Pak Joko Panjak Soe Nggih, Putika. niku, nggih. Pak Joko S. Pak Joko S. S apa? Bakul S ya. Solah warna. Solah warna. Joko Solah warna. Warna Iku Tegesipun mengko werdi. Joko kuwi sing disejaban tumeka. nggih. Solah warna, solahe warna-warna. Solai warna-warna. Ya mimpin panjak. Nggih. Ya mimpin campur sari. Nggih. Kadang ya mimpin wong Sik tutup. Apa? wong slametan. Wong slametan. Nggih. Wis diteruske kok. Kok ngangge direm to Lho, jenengan Jeno. kok. Kula kan Ya. terus penasaran nek Nggih. ngoten niku. Niki dipun aturaken sagung para pamirsa. Nyaturaken Lujeng dalu. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun rame sanget nggih. Wah, Pak. Rame. Rame Niki nyuwun enten. sewu niki nggih saking Sekar sedaya, Bu. Mboten enten sing saking asem nggih wonten Dewa Nggih, Sik, terusipun. Cobi kersane mriko ingkang anu jenengan ingkang tanglet Cobi. Jajalan. Niki ingkang tengajeng niki grup saking pundi, Pak, Bu? Bagi Bagir. Jagir. Jagir. Jagir niku pundi, Bapak? Jagir kula nggih dereng pirsa. Aku tahu nok Jenengan Jagir iki pundi daerah to, Surabaya Jagir peng pundi, Mas? biyen peng. Jagir. Oh, Surabaya. oh, termasuk Jagir ingkang sing 40 tuwik-tuwik iki ya. Lho sik to pikirane ngeres lagi maksudnya tuku jagung bakar iki lho 40 tuwik-tuwik. Tuwi-tuwi. apa to? Jagung. Menika Mbok ya aku wonten dijak nek ing tuku sing ngono kuwi. sik tok cah iki kok melok wae. Wonten ing adicara tasakuran Walimatul Tokli ya. Lambe nemu. Maksud iki Walimatul hitan dicocokno to dipasno to. Sik to. Piye, piye? Ngerti ora? Walimatul Tokli iki ngetoke ya cukup sekali. Soalnya nek ping pindho ping telu ilang, Nduk. Oh ngono, berarti tokli iki maksudnya ngetoke sekali. Ngetoke sekali tok. Ah, dijelasno to. Menika Adik Nova. Nggih. Sampun di kita napa dereng Dik menika? Oh sampun. Oh, sampun. Pun gareng nggih. Pun dicobi Sudah wingi. sembuh. Loh. Maksudnya niku sarong terus angsal celana niku pun dicobi nggih. Oh sampun. Aku ki modele bapake pikirane kok ya neko-neko Oh ya. iya no. Wong tani iki ngono kuwi kok iso. Lah mangga Nduk Irna paring napa riyen menika? Iya, Mas Evi kemajuan ya. Oh, aku ki anggere dijak Kang Noi ping pindho wis ketut. Aku iso ketok goblok dadak modele. Dari kok iso kobong ya wis. Pun monggo Ini diputeraken juga lagu napa? buat Dek Nova nggih. Saya Nggih. ucapkan selamat menempuh bentuk yang baru. Menikmati kok menempuh ya wis wis dadi kok iso. Wis dadi berarti dadi, menikmati. Nggih, menikmati ngono ya. bentuk yang Ini baru. yang dihitan yang mana, Pak? Bu? Nah niki sing ketunan iki lagi liwat ki lho. Iki. Mbah Men. Terus bayangno iki lho pikirane Daniel nek sing sunat sakmono sing nyunati kaya ngopo. Ingkang dihitan pundi nggih? Tasih teng griya nggih menika nggih. Sudah sembuh belum? Sampun. Sudah sembuh, Bapak? Ampun, oh Sudah. sampun alhamdulillah. Mugi-mugi sekolah tambah pinter. Amin. Nggih saged nigunani dumateng nusa bangsa negara Amin. ngabekti dumateng tiyang sepuhipun. Amin. Amin. Niki kalian campur Sari Pujangga Laras. saking Saking mriki mawon. Mriki mawon. Mriki mawon Lagi pimpinan. pisan dijak to? Ya, Ya, terus pimpinane terang Pak ya. Joko iki. Oh, Lah. cah iki Pak lagi Joko pisan. kan Niki pimpinane piye? Pak Niki- Joko nika. Nek anu mbaya dijak malih to Pak Mucah kok ngene niki manut Pak piro-piro budal. Jongono omong. Lho lah pamangan kuwi biasane gelem nang kono. Penting aku katut pisan kok tak goncekno. Ngono ya. Ya mudah-mudahan habis ini saya diajak terus. Nggih, ya muga-muga ndang payune laris. Amin. Amin to iki yogane kok meneng kok. Amin. Nek laris kan yo ketut kabeh. Nggih no. Nah, maka diaturi napa riyen nok menika. Nah, sing nyemek-nyemek sik. Aku terus karo ngrungokno karo udut kan yo penak Pak nggih. Nggih no. Pinarap mriki. Monggo. Nggih. Rikaton tian Broto Sena Bintulu Haji
Teka weni kang cipta pinter nah saiki disebeli ya. Tekaweni kang cipta. Asik ye. Ayo Mas Pris. Sejati bintang gesang dewa ruci. Sik up. Napas buatan. Seketop. Ngesano kae, ngesano sing kono. Ayo boleh ketoprak role tuwek-tuwek. Napas buatan Mas. Wis to, wis rondok suwek iki mbok ya rasa digene-koneka kok. Judule apa nok ki Mang? Itu tadi ada Edan Brotoseno. Edan Brotoseno. Lagu terbaru saking saya dan juga kawan-kawan. Oke, saking seni campursari Pujangga Laras ben dijak neh ya. Amin. Nggih sampun, Terima monggo kasih. bener Arien. Diajeng Irna wis jan cakep ndongere kok ngene. Iki sing telu yo mikir terus aku penyanyi apa kita iki ya. Nggih matur sembah nuwun pokoke iki intine bengi iki acarane campursarian ngoten Pak nggih. Dadi raketan mbok piye-piye kudu yo nembang campursari. Nggih, ngoten Pak Joko nggih. Campursarian. Jane kudu campursari. Dangdut nggih saged mangke. Mungkin kudu ada sesenya sendiri-sendiri. Pokoke sak puterane kudu campursarinya. Nomor kalih monggo. Menika Ingkang ditunggu ingkang saking Tuban. Oh Tuban. Nggih, menika kenya saking Tuban Nggih. diajeng Artik Rosiana. Ayo nduk, jumeneng kene. Sinten iki asmane? Mereka paring asma Artik Rosiana. Artik Rosiana. saking kota Toak Tuban. Tuban. Kota Wali juga. Sing dek wau sing Irna mau diartekno Artik iki diartekno apa ora? Nggih, Dalam? kula Jenengan nggih lho. nggih artine Sinten iki? Artik niku napa? Artik. Artik. Artane Siti. Oh, nggih arep-arepane Siti. J. Rosiana. Rusian. Ro rien, ro napa? Ro.
Roh niku barang sing ra ketok. Oh nggih, roh ya ora ketok. Ora ketok. Arep arane Siti. Asline roh tapi barang sing ra ketok. Anane niku. Ana. Ana niku nek ndi Oh ono. iya, sine urung. Sine urung lho, Mang. Sine. Nganggo si yo. Si. Oh si, sinten mawon saged ngersakaken. Berarti kabeh men didawakno piye, Mas? Nek didawakno mulai kok awal. Ketoke yo rada angel ki yo. Sapa Artik? Artik Rosiana. Artane Siti. Artane Artik Siti. iku artane Siti. Oke. Gitu. Terus Rosiana. Rus napa roh roh? Rosiana. Oh, Rus. Terus-terusan le tanggapan. Oh iya. Duwe sithik dah Duwe terus-terusan sithik penting tanggapan terus. Terus. Ana Ana niku teng pundi-pundi wonten. Oh, Nek ndi ono. nek dindi ono. Nggih. Bendina tanggapan ning Tanggapan duwe nek sithik. ndi ono. Soale duwite langsung dilebokne Bang. Nekele sithik. Nekele sithik. Tak kira peh boros ngono lho. Ora kok iso. Salam-salam dhisik. Salam-salam J, sih. matur sembah nuwun Mas Selvi. Sampeyan maca apa aja nih? Wah aku ki sembuh nduk ngene iki kon budal. Jenenge campur saring ya masake Campur saring ya campur-campur. Campur-campur ya. Iki kok melok campur sarinan mbok pirang ubengan kok bar kene paling nggih. jingkrak-jingkrak kok iso. Masa ya? Nggih diducalno blangkone iki. Wis tandang terus kok iso. Pon monggo. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pokoke iki padha sibuk Sibuk dhewe-dhewe. dhewe Sedang kok. menikmati hidangan. Oke. Dalam rangka walimatul. Walimatul Khitan. Yang mana yang di Khitan Yang ini? dikitan yang wis pokoknya kono lah pokoknya. Ono pokoknya Pokoknya ono. Anu, sudah garing atau belum? Ya Oh, bagi sudah. di pemis awan rodok garing. Wis Maksudnya ya Wes memang disetrika barang wis apik saiki wis rapi. halus. sudah baru ya berarti ya. Wis apik bentuke yo mek kaya nggenku nene. Mas siapa namanya? Namanya dah sing ndi ki Nova. Ya, potong selawe Buat iki kok. Mas Nova ngoten mawon. Yo Nova Nova. jenenge Nova. Jawa Mas soalnya. Nova, diucapkan untuk Mas Nova ya. Ya. Selamat menikmati bentuk yang baru. Nggih. Nanti kalau mungkin mau dirayen di sini nggak apa-apa ya. Sik, Maksudnya dirayen joget Oh, ngono joget. lho. Oh, Pikirannya iki sampeyan iki teko ndi lah. kok rodok ngrekes aku. Soalnya barang anyar kok dirayen Kok iku dirayen? sarunge apa celanane aku yo Terus mikir. karo Kete Wah, ngono ngono lho, lho. Mas. Cek cilik ojo. Cek cilik. Betul Lagi besar. anyar. Nggih. Nanti mungkin atau Dek Novanya mau request lagu boleh ya? Monggo. Boleh. Atau mungkin mau ikut gabung juga. Utawi samangke menika Pak Joko ugi Pak Joko badhe yang tunut pundi? domno swanten nggih Monggo. monggo. Pundi? Lah niki le. Dono Swanten monggo. Cekmu ya. Oh, dipun wakalaken Pak Joko terus. Kali Bu Joko nggih. Nggih. Dipun wakalaken Pak Joko yang ngonten mriki. Nggih, Soalnya niki kenapa Dro. niku Niki nggih Joko. Kula nggih Joko nika Asli nggih Joko. Eh? Joko. Jenenge ento wonge. Iki Joko terus Nggih. sampai tunu-tunu res Pak pokoknya Joko Joko. Joko. Jenenge to Mas, gak iso. Nanti mungkin dari Pak Jokonya mau ada Wonten pambutan lagon. Oh nggih sing Oh, sepuh. yang sepur piye? sing nom ngalah berarti. Nggih. Niki badhe nembang napa riyen? Nggih, wonten dadi ati. Oh dadi ati Oh, sak bawane. dadi ati. Sing bawane Pak Joko. Oh, nggih, Pak Joko Nggih mawon. dibawani terus jenengan sing nembang piye Peng? Dadi ati kono Nek sing dadi ati. bawa, kono sing bawa, kene sing nembang aku sing ngrungokke. Penak to? Ya aku Penak, kon bayaran nembung iki nggak penak. usah. Ya Pak Joko sing bawa. Ya sik aku tak golek catetan to nek masalah kuwi ya. Nah sing gegarane wong akrami iki to. Iya. Wah, Sama lah. sekitaran. Ya, wah, yo apal. Apa? Gegarane ku to. Eh. Yes ku tok apa. Gue tok, ngarepan tok. Sak pinten ndringane? Mangga. Dipadake saran Pak, cangkeme Pak. Ini, Pak. Ojo ngono to. Mas. Nadane iki lho kok iso. Ojo cangkem to, wong tuwek mbok cangkem-cangkemno piye lah. Sak pantaran Gegarane karo wong aku. akrame. Penak, Sama karek tepas. ngrungokno karo udut. Gegarane wong akrame. Dudu banda dudu rupa. Yamene kok jago kluruk iki ane cah meteng ya. Hambong ati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang
Wong karo latihan ya rontek anu sithik Pokoke jok tak warai iki mau delok Bang Pinter Pak Jokowi. Catetane tak krepek. Tak warai delok muni ngono. Monggo ajengaken. Yen hangel hangel ka langkung tan kena tinumbas harta tukang nabogong jenggur ngantuk kelewatan ayo nak diteruske langgam dadi ati copot tanganku. Aja ngono, Mas. Ndak piye? Sing hae ngono. Hae. Pak Joko, Pak Joko, Pak Joko. Hae. Nah, siji-siji.
Waras. Yo. Oke. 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 Wis gak nganggo ngomong lagi. Kene karo jagongan dah ya HE tetep HE. Tapi haene sitok-tok. Ya Allah, rukun ya Allah. Kudune ki rukun dadi menungso ki apa nek rukun. Kayak angka 10 Lha iki bola plek denane kae. Denane ndak apa? Lha mek rencek ning kono kan sapa Mas? Rencek kono lho. Lho, sama dia ngono bareng. Mek tunggak yo awor. Wayang ngedos ya awor. Ngedos awor. Lah sing asak ki klambi kuning kuwi. Sing asak kuwi. Ala wis wis. Sae mah ayune cah. Yo. Oke. Oke. Alah janji. Berapane iki yo ana sing nggo tempe barang jan.